Nomor loro Ki Atutkaca. Niku piyayine dijedi teng pabrik Suralaya rika. Niku ora menungsa, ning robot. Lho. Robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawah Candra Dimuka, balunge jupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret, bokong tong, dramaan pacul, terus apa untu gatri, cangkem ceplakan tikus. Niku Gatotkaca. Ususe kabel. Niku galuk uyuhe edang kopi. Kringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candak sirahe sikile mancal pundak duwek. Botol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kowe. Ora ngono wis tolong kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel kok. Niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane ndugal kewarisan, glelenge rajamak-jamak, kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndodok, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk wonten ora mudyan mbok kula nyembah selawe taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan, sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, ning angkringane Mbak Wita. Awan catilan bengi kelonan, bayangan.